Sidatagung ing narmata teka tansah dadya ya jagat pangestu nggara wayah tur jagat Hyang Agung mugi tansah ngayomi marang negara Wirata saisine Kaki Prabu Ndarawati Kaki Prabu Ngamarta Werkudara lan kabeh putu-putuku wiwit budal bali marang negara ing Wirata ninggal marang pesanggrahan Randuwatangan penggalihing pune yang tumpangsuh ribet nggonku bakal matrapake sarta nggonku bakal nyelehake marang rasa pangrasa putu patine si Duryudana ana ing Tegal Kurukasetra dadi tandha purnaning Bratayuda Jaya binangun pundhating lelakoning Duryudana sakurawane ingkang hambek angkara lan dadi tandha baline kamukten Ngastina lan Ngendraprasta marang wewengkon panguwasaning Pandhawa. Nadyan kudu mawa pangorbanan muntrating marus pecating nyawa ingkang ora isa diitung sanak kadang sentana kawula klebu kula warga dadi pitukane baline kamuktening Pandhawa. Yen upama iki aku kudu nangis mestine wae ana bab-bab ingkang pernah lan pantes ndak tangisi. Aku jejering wong tuwa ngibarate kaya dening ngulatake marang solah bawaning anak ingkang luput saka bebaya pati nanging nandhang cacat raga selawase urip. Putu-putuku padha mati, anak-anakku padha mati, kabeh mati ana ing peperangan. Lah kok aku sing gerangan kaya ngene isih seger lan isih cetha nyawang marang gelaring jagat. Kresna, mula aku kandha mau ngarep lamun tumpang sunggonku bakal matrapake kahananku iki, terus aku kudu piye? Apa pantes lan memper aku ngucapake syukur marang Gusti dene Pandhawa bisa lulus nggone padha nglakoni Bratayuda kanthi rupian-rupian kebak ing kabungahan. Apa pantes aku ngrasakake marem seneng yen to ngelingi marang patine anak-anak lan putu-putuku kabeh ingkang padha dadi tumbal ana ing Bratayuda. Mula coba saiki gagapana gelar lan gulungen yen wis Pandhawa menang kaya ngene iki sing mbok rasakake apa tumanjane nggo nendi sing mbok gawe marem kuwi nggo napa. Aku yen weruh kukus sing isih ku mendeng nang Tegal Kurukasetra kae rasane kepengin banget mbahmu iki mati obong ana kono milani marang anak-anakku lan putu-putuku sing padha gugur ning peperangan kae. Kula ngukup kemenangan nanging kudu ngorbanake marang sedulur, ngorbanake marang kulit daging, terus tumanjane nggo napa? Kresna, Kaki Prabu Ndarawati. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Menawi pandanganipun Kanjeng Eyang menika katujokaken dhateng ing wayahing Ndarawati, kula menika malah gumun dhateng kamontranipun Kanjeng Eyang. Lho, kok gumun piye? Aku ngudar gagasan kaya ngene kok malah mbok gumuni kuwi piye? Kaya aja sembrono lho Kresna, aku iki ngrasake tenan. Iki aja mbok anggep tembung sembranan. Mangkir miyen to? Kula menika ugi badhe matur saestu, kula menika mboten badhe sembrono. Wis kage kowe matura. Piye? Nuwun sewu, kula menika gumun. Kula menika gumun kalian paduka Kanjeng Eyang. Mila kula waspadakaken wiwit budal saking pesanggrahan Randuwatangan ngantos dumugi negari Wirata ketingal pasemon paduka Kanjeng Eyang ingkang tansah katingal cawus guwaya. Iwak gligaping paningal ingkang boten tajem. Jebul pinanggihipun wonten samukawis ingkang ganggubel wonten penggalih paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Jarine Putu Prabu kuwi titising Sang Hyang Wisnu, kenapa dadak tambuh perkara kahananku. Yen lumrah Putu Prabu mesti bisa maca marang batine Matswapati. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur kawiwitan nalika kula minangka duta dipun utus dening para Pandhawa hanjabel negari Ngastina. Nalika semanten ingkang penggalipun kobar makantar-kantar menika saking pangraos kula malah paduka Kanjeng Eyang
ingkang boten kendhat anggenipun tansah ngajab peperangan Bratayuda menawi Kurawa Cukeng ngekahi Praja Ngastina lan Ngamarta Pandhawa kedah ngrebat sarana peperangan. Nanging nuwun sewu, kenging menapa sareng sakmenika sampun kelampah malah sampun purna kanthi kemenanganipun para Pandhawa, lah kok penggalipun Kanjeng Hyang sakmenika nembe nandhang gegeton dhateng lelampahan. Menawi cara Kresna menika mboten wonten ginanipun, tegesipun Kanjeng Hyang menika tiyang sepuh ingkang pupur-pupur sak sampunipun benjut rak ngaten. Aku ora getun Kresna. Aku ora getun marang peperangan kang dumadi jernyatane Pandhawa ingkang ngukuh pemenangan, nanging jeneng wis lumrah. Yen aku wong tuwa ingkang tinuwakake dening Pandhawa, banjur jroning kemenangan iki aku kelingan marang para senopati kang padha gugur, padha mati ana ing peperangan, mongko kuwi kulit dagingku dhewe, Putu Prabu. Nuwun sewu. Ing nami perang menika pitanganipun namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, ngaten kemawon. Turta para senopati putra wayah majeng wonten peperangan menika mboten sarana pineksa. Nanging sami ngiklasaken dhateng gesangipun kinarya tetombok kemenanganipun pepunden. Menika sampun sakmestenipun. Malah saking petangan kula ingkang sami gugur menika dados satriya kusuma bangsa ingkang boten badhe banger bacin asmanipun nanging tetep badhe arum mangambar. Karana lekasipun anggenipun sampun purun bebila dhateng sesepuh lan pinisepuh. Putra wayah ingkang sami gugur menika netepi jejering anak ingkang sampun sakmestenipun nyuwargakaken dhateng tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Lelampahan menapa kemawon menika menawi awakipun kamulyan, mestenipun inggih sampun satraju menawi kedah tinumbas mawi pangorbanan. Lah iya bener. Kowe iso matur kaya mengkono kuwi merga kowe ora rumangsa kelangan marang anak, kowe ora kelangan karo kulit dagingmu ana Bratayuda. Mula aturmu entreng wae babagan perkara iki. Lho mangke miyen. Nuwun sewu lho. Menika mangke mindak salin perkawis lho Kanjeng Hyang. Srawung kula kalian para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang, Pandhawa nandhang sakit, kula ngraosaken sakit lan budidaya ngusadani. Pandhawa nandhang pepeteng, kula budidaya madhangaken manut kadiwasan kula. Mila pangraos kula kalian para Pandhawa menika sampun kados dene sederek tunggal bapa biyung, tunggal kulit daging. Tresna kula dhateng anak-anak Pandhawa menika kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, malah sampun marambah makaping-kaping kula menika ngentengaken kulawarga Ndarawati nanging ngawrataken Pandhawa. Menawi kula lajeng dipun dakwa, kula mboten ngraosaken pejahipun putra wayah. Pandhawa menika kula mboten trima Kanjeng Hyang, kula mboten trima estu. Kula mboten badhe saged nampi pangandikanipun Kanjeng Hyang. Lho la yen kowe matur ora trima, ora isa nampa kuwi njur kowe arep apa coba? Kowe arep mancai rembuke eyangmu Maswapati nganggo tembungmu sing kepiye? Aku tak krungu. Ha nggih. Nanging ngaten kula badhe munjuk atur ngesanipun paduka Kanjeng Hyang. Ya piye? Nuwun sewu nadyan kula menika mboten pejah. Kula mboten tatu nanging ugi nderek taker maros milang tatu wonten Bratayuda. Nuwun sewu Hyang. Kula mboten badhe ngetingal-ngetingalaken labetan babar pisan mboten. Namung sumados Kanjeng Hyang priksa kemawon. Wondene bab pejahipun para sentana garwa putra menika estunipun sampun kinodrat, sampun pinesti lelampanipun gesangipun kadah kados mekaten. Jer titah menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Gesang menika namung nglampahi tigang perkawis, lair netepi kewajiban, tumunten mati. Yo. Lair titah linairaken wonten ing jagat menika sampun kinantenan kodratipun piyambak-piyambak, kodrating Hyang Mahanasa ing kedah linampahan dening saben titahipun. Salajengipun netepi kewajiban, tiyang gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban miturut jejeripun piyambak-piyambak lan kedah dipun rampungaken lan boten saged dipun sulihaken dening tiyang sanes. Ugi boten saged dipun tandangi dening tiyang sanes. Dados tiyang ingkang sampun gagah netepi darmaning gesang menika kedah tetep dhateng sesanggemanipun bungah susah abot enteng bejo cilaka menika rasaning penandanging saklebeting kewajiban purun inggih kedah dipun lampahi, mboten purun inggih kedah dipun lampahi wong wis kebacut urip. Yo. Monggo ingkang titah dados tiyang gesang menika rata-rata sami nampik lan milih. Emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono.
mila lajeng tuwa pambudidaya jalaran dereng kantenan kesugihan kamulyan miwah kesusahan menika mujudaken kacilakan sauger sedaya linandhesan penggalih ingkang madhep mantep lan jujur amargi ingkang hanjuk wonten kamukten lan kawibawan menika kathah ingkang medal kasusahan lan pangorbanan. Eyang menawi cara kula sangunipun tiyang gesang menika namung tekad wani keduga gelem nglakoni sakkaing penandang saklebeting kewajiban awit katen racak-racakipun tiyang gesang kala wau wani nanging boten sami kedugi wonten ingkang kedugi nanging boten purun wonten ingkang purun nanging boten wani milanipun tetiga kala wau kedah dipun dadosaken setunggal inggih menika wani kedugi miwah gelem mila melarat ya wani sugih ya wani bungah ya wani susah ya wani kados peperangan menika sami majeng wonten peperangan menika sampun sami-sami kedugi miwah gelem dados menang ya wani mati ya ora wedi dados tiyang ingkang mboten wani mboten kedugi lan mboten purun ateges titah menika ugi selak dhateng gesangipun uripe ya mung urip-uripan ngaten kemawon ingkang tundhonipun gesangipun menika tanpa gina namung badhe ngrepotaken dhateng sanak sederekipun jejere wis wani dadi patih ya dadi patih sing keduga lan gelem dadi wrangkaning Nalendra sing bisa dipercaya lan bisa ngayomi lan ngayemi marang para kawula jejere dadi wong sudra ya dilakoni bungah susah bejo cilaka sugih miskin ditampa kanthi penggalih ingkang lomba dene jejere dadi Nalendra ya dadi ratu sing apik sing bisa dadi pepayunging para kawula adil para marta ora dadi ratu kok kongas nangis wis tuwa we gembeng salajengipun mati menika ugi sampun kodrat menawi sampun purna jejibanipun menawi sampun purna kewajibanipun tiyang gesang menika puruhipun wonten pundi malih kejawi mung mati dene caranipun gayuh pati kala wau mawarni-warni wangsul dhateng anut kodratipun piyambak-piyambak digedhongono dikuncenana menawi sampun pinesti tartemtu badhe pejah wangsul dhateng Gusti ing Mahanasa dados babakan guguripun para wonten madyaning Bratayuda menika menawi saking kula inggih sampun pinesti lan kedah mekaten lampanipun anut pepesthen kala wau menawi lajeng namung dipun getuni menika malah namung bebecer dhateng penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sakmenika langkung prayogi menawi lajeng sesarengan ngrantam lelampahan ingkang badhe dhateng menika malah langkung prayogi sampun ngantos panjenengan Pandhawa Kanjeng Eyang menggalih dhateng kawontenan ingkang sampun kepungkur menika namung bebecer penggalih ingkang tanpa guna Kanjeng Eyang Masopati Handrah ingkang besitorum kasilring samirana mrih